Ew. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. Ini kabang gak cocok sama orang. Omongannya sering pedes. Ngecret gak mari-mari? Iya. Omongannya sering pedes. Sopo gak cocok. Sopo kondo. Aku cerita. Ini ceritanya nih, tangan-tangannya ini diputar terus. Aku rako yang ngono ya. Lagi muter apa coba? Aku ramah karo sopo ae ramah. Tapi ngecret. Ramahnya kayak apa, Mak? Iya. Jenengan lho. Sama suami, nah, juga sering teh. Bojone entek ngame kurang golek. Sama orang juga begitu, sering suudon. Jadi gampang nunjuk. Ikra dicekeli sapa sih? Nyekal gampang menunjuk. Jadi tangannya seperti emang kiki muter iso mandek kok mau cekeli gobloke dipek dhewe. Sajane iki tulinan pikiran opo sih, Mak? Orang ngerti kira iso mandek. Karena tangannya sering menuduh orang. Oh, sopo kondo kuwi tenan ora fitnah tenan eta omongne. Sering duting-duting ngoten ta. Oh, menuduh kakek nuduh wong iku. Iya. Oh, muter-muter ngoten. Muter-muter mek duting tok ngene. Itu sebenarnya bibirnya coba diputer. Kok pancet bibirnya? Lidah-lidahnya tuh diputar-putar itu. Terus ame opo ngundang aku? Assalamualaikum. Iku lho anake. Putrine jenengan, Mak. Mama. Rasah karo-karo. Lho, malah tingali ta, tingali dhewe. Aku rasa tiapo sih. Lho ya lha ya melek. Melek oh. Jangan ngadeg, Bu. Jangan ngadeg. Melek oh, Mak. Assalamualaikum. Wassalam. Masak lali ro anak wedok. Lali wong kowe ninggatan. Ingatan ya wong awet cilik ning Semarang kok ingatan di sing openi loro sapa ingatan. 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 Gak cocok karo anake ono ta, Pak? Kak, kowe nek dikandani wani, Mak. Wani ini kepiye, Mak? Ya kowe ora pengen kalah padha karo aku ngomongi. Lah anake sinten? Wong mak ngono ate anak gak ngono. Lah pripun? Lah nek mamak rawani ro bapak ya aku ora wani. Nah, ya kan aku wani ana sebabe kowe mbelani bapakmu terus. Ya wis pitir piye? Bapak nek jenenge mung meneng ae ndelelek. Ya soalnya dhek salah makane meneng. Dhek ora salah wani. Ya. Oh, berarti iki wis cocok lek bapake sampeyan. Mae. Mae. Mae sampeyan, Bu. Ya wis, cocok. Ya wis. Lah wong e dhuwit kurang-kurang kok kon rak disenen. Lah saiki nek golek iwak ra entuk kon. Ya ki wis tanggung jawabe dhek e iso nikahi aku kudune iso nyukupi. Kae sonyo kopi yo jengkel aku wong butuhe yo akeh nunggu dhewe golek iwak iki rasa kapuro wis nyeluk ngapura ya mana ora tak ngapura bentukane ngono ora tau ngopeni ora tak ngapura nyapu gak di ngapura Mas jengkele tak botokan mati sampai saiki terus kon kurang biaya anake jebok jajan kurang kabeh kurang dong ngalah Mak tahu ah bener rasane tahu Mak Mak, ono petise. Aneh to. Ono lomboke, Mak. Aku ki medhi apake sakjane. Lah iki lho, aku pengin ketemu ngabari mamakku kabar. Jugane kan kabare ora apik. Iki mesti akale do nyepatani aku mati ki. Ya ora. Akale do jengkel. Lah mamak kon ngibadah ya angel kok. Yo. Ya urung karep dipaksa pepe ya ora iso. Lah piye? Aku ki berusaha dadi anak lho, Mak. Iso ngaji ki men iso ndungake mama nek ora melek lagi bapak. Melek piye aku kiyip-kiyip ra iso. Kiyip-kiyip. Ra iso. Pakai mendelik. Ayo leres ta niki putrane jenengan. Alah, aku tuh. Nyok gak iso melek tenan biasa gak iso. Kok pet-petan ini ki? Ya pet-petan kakek mendelik wong. Kalau marah-marah kan bisa mendelik ini. Orang mendelik ini mecicil. Mecicil. Wani aku wani. Oke, sami, Pak. Bapak nek disinane kurup. Salah kok. Lah golek iwak ngerahin tuh balik Senin.
Iya, tapi jenis rakyat nyukupi keluarga. Kalau ada iwak yang nyeduk nih ngonek kolam goblok gue boleh iwak rakyat oleh keluarga apa? Ganti kelamin nih kudu nih ngonek Bapak Uli, kalau ganti kelamin ya bukti nih metu songo Nah ya Pak anak ake tapi rakyat nyukupi mau mana itu deh ini rezeki kau Gusti Allah, kau ngibadah dura gelap. Ayo ngerti kau Gusti Allah, nenek dia yang boleh tenanan mesti itu jengkel aku jengkelnya tak ketekan mati tak ikhlas aku udah pusing sorok koro koro deh kurang ibadah kurang bersyukur tadi rezeki ini jeneng ya, makanya aku kurang ibadah wong duit ya orang ono kok ngopo tak bersyukur karo Gusti Allah karena duit yang ibadah tak mengapa ngoleh ima kangen kangen ngabar ke mamak piye kabare kabare ngene iki pertama tangane ra iso mandeg terus kudune kepiye ila terus lambe muter terus matane kiap-kiap ra iso melek jelas nek kirim donga apa ya ora tekan ya ora ngerti kok ngirime kok apa lu ngapi yo iso ngaji kok dajal piye ngajimu mesti ora sing salah bacaanmu ngopo ra iso tekan ning aku kan Mekah barang ping pindho kok mosok salah iya to mah ayo embo aku ora ngerti aku kok mati ngene terus. Ayo, lalu, mak tutup, ya, malah tambah parah, ora tambah apik, malah tambah parah. Luar kan saya berusaha lu buka nek orang duwe iso ngibadah iso ngoten iki. Pamer apa piye kowe? Ya ora pamer. Kok iso pamer yo, Mak? Aku ki berjuang untuk iso ndungake wong tua loro-lorone iki kepiye carane lek budidaya. Mosok anake mameri mak. Lah iya. Kudune kan seneng to, mak-e, anake berarti. Iya ki mau nek aku sakmene aku ora tau ngibadah saiki pamer dhek ibadah. Lah kan berusaha, dadi aja ngantek koyo mamak ngono wae. Padahal aku elek apa aja koyo aku. Ora elek nek mamak apik kok. Aku wis nglairke kowe. Jane ngono ku yo ngelilingno mak-e ku. Duh, aja nglakoni ngene-ngene ben ora kaya emak lak ngono sih. Ya emak kudu ditiru malah. Lho. Emak iki paling bener. Sing ditiru ku apane, Mak? Sak kabehane. Sak nyocot-nyocot e. Ya Allah. Aja be padha. Ya aja tiru wong elek kok ditiru. Tiru ya sing apik. Kok pokoke karo kowe mung debat wae gelote belani kono bapakmu. Aku ora nak bilang-bilangi siji mak siji bapak podo-podo tak dungake. Tak dungake bareng. Ya carane lek sik nek mamak ngitung duit terus ngono piye jajan. Nanti iki ora iki ra ngitung duit. Terus ngene apa? Ngitung apa? Ya ora ngerti ngene iki kok. Ngene ku siksa opo ngene iki, Mak? Ya siksa kubur. Siksa kubur perkara apa? Ya jahat aku. Aku ki waninan. Gampang nuding-nuding ini yo. Gampang arani uang, gampang fitnah, gampang rasani. Nek nek pembene. Nyeneni bapak kan kok kulo sing tak mboten ngerti. Gara-gara durhaka karo bojo iki juga ngene iki. Kan tak culek-culek ngantian. Mbok bojone amean diculek. Tak tuding kulo niki ngantek nek ngger awan ngeten esuk nganti mboten sekolah lho kulo. Esok angon bebek, mungkin bapak beli iwak ngomong untuk Siti balik sini nih tak terus mungkin lebar marib nih kalau lo harus jika lo ngomong iwak mulai balik esok pacar orang itu iwak ngamuk mulai aku bedino mesti ngamuk, orang tau bedino orang ngamuk ini lagi harus berusaha nih kalau bicara nih lindu gak kayak orang tua, biar berusaha tak ngenek-ngenek kayak ben bojoko bojoknya dituting-tuting ya bapak ini kemana anak ngerti nih kita buat Semarang dan nanti ini alhamdulillah begitu mboten ajeng wonten nika kula tuntun sahatan nggih manut nika dados ajeng meninggal niku mboten jan ngeten iki mboten mung ndelok ingatan niku to apa almarhum ah koyo belani bapakmu terus bapakmu elek ya tapi tak belani kabeh aku ora tau mau belani jajal apikku apa sak elingmu apa ya ape mama iki iso gedhekke aku minter ke aku anak sama lahir ke aku bulane sampean nek aku ora nyeneni bapakmu do ora madang dina kuwi. Aku mosok kon ngurusi anak akeh sik kon kerja ya wegah. Tugase wong lanang. Jengkel aku. Aku urip yo males bosen susah aku bosen susah. Aku ora durhaka tapi dhewe-dhewe lek kurang ajar karo aku. Lek kurang ajar karo bojo akhire entetane ngene iki bojone piye dicundu-cundu bareng no ya tak tuding-tuding
Terus? Nanti wis tau me tak culek matane. Sik. Iya. Makane dhek nunduk nek tak senene. Ora wani maknya. Tak wani karo aku. Kecuali dhek bali nggo duit akeh gek aku ora cewek. Baru disayang. Heeh. Ada uang abang sayang. Makan aku ya stres, anak sakmono akeh. Makane ra iso. Sing kae kok mung entuk sedhithik ya jengkel, tapi anak-anak kok iki kakan belani bapakne. Ora ngerti perasaanku kepiye. Tadi emosi sapa ae kena tamu? Iya, tamu iki. Aku ra tegel nek anak. Perute ya apa iki, Mbak Da? Perutnya membusuk. Tapi tidak bisa meletus. Biasanya kan kalau membusuk itu meletus perutnya. Ini tidak bisa. Jadi tetap apa pembusuknya tuh di dalam enggak bisa keluar. Kudin. Iya, tetap membusuk. Dada-dadanya juga membusuk. Tulang-tulangnya lemas. Sudah ya, Bu. Wis ya, Bu. Tak balik nopo anu aku pengen yang tempat sik layak. Lah yo nang kene mbek anakku dititipno nang kene Bu. Mondok kene mah yo. Di kene didungakno bareng-bareng. Masa uripku wis susah matiku koyo ngene. Lah yo iku. Lah yo. Kaya ora adil aku urip ra adil. Mati ra adil. Tak kira nek nikah ki bakal enak jebule ora. Yo unek-unek selama iki iku. Ora ono sing ngerteni aku. Unek-unek iki sampean selama hidup apa, Ma? Aku susah terus. Wong tuaku susah. Aku nikah berharap iso ngeringanke beban wong tuaku. Jebule aku nikah malah tambah sengsara. Apa kurang apa kurang. Nanti mau nak manak terus anakku akeh. Kok ngono ku nak apa kok iso manak apa kurang ini Pak terus manak. Mau nak manak. Jaman biyen iki. Ora jaman kabeh. Soro, kok tuku ngono-ngono ki sak kepikiran sepeteng bendina iso madang. Makane aku ya bersyukur anak-anakku ya do ngerti, alhamdulillah nek saiki do iso salat. Heeh. Anak-anakku iku. Anak-anakku iku iki anak iki berusaha membantu, Mak. Sampeyan melok dukun apa ora, Mak? Melok. Melok dukun kok ngono apa mbek dukune? Ya kon kuwi misahke rumah tangga. Misahno rumah tangga terus apa ne? Tapi kok ribut juga ya padha urip kok piye. Ribut kekurangan, ribut kekurangan. Hmm, padha karo uripe sampean ya. Dukun ki pinter-pinter ngerti mbiyen kuwi. Matine uripe mbiyen kepiye ki ngerti. Dadi dilebokke ning dhewe tujuane apa pas iso ngono. Lho dukun niku pinter. Dukun ki pinter. Heeh. Lah iya. Yo. Lah yo. Dadi ora sepenuhnya aku sing salah. Makane wong lanang nek ra iso ngopeni rasane kae. Lho, kuwi anake wong liya. Anake wong nek ra iso makane ra usah nikahi. Aja muni kabeh dikolek bareng-bareng. Yo nek anake sithik nek anake akeh. Tak bring tak kandhane. Kecuali nek aku yo ndede aku dhewe yo sengsara. Aku yo mulai di dhewe kok, Mak. Pas cilikmu biyen lho kowe iki lambene nek dikandhani lho. Ngono kowe dadi iki aku koyo ngrasa dhewean ora ana sing ngerteni aku. Kabeh mung do weroe aku muni-muni bapakne sing ora mbelani bapakne kabeh, ora ngerti sengsarane mbiyen aku lek ngopeni kecilik-cilik. Bisa ngono ya, Bu? Wis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, assalamualaikum. Iya. Kasihan lho ibunya lho sebenarnya. Aku lihat ibu itu sedih sekali. Gak ono, gak ono kebahagiaan sama sekali. Dia marah-marah tapi di marah. Kamar mandi nangis. Merasa sendiri. Merasa sendiri. Terus kesedihane iku ibaratnya sampai digomati, Bu. Jengkelnya juga di bawah. Jadi kados kula dhewe nggih. Sedulur 7, Bu. Sak niki sing cah mas-mas kula niku nek dijak lunga bapak kula iwan do mboten wani. Ten pinggir kali mboten wani. Kula sing wani. Saking dene kula niku mbantu men bapak niku mboten diumpreng ngoten lho. Iki mang nyambung ibu sampean apa ora? Nyambung.
Ya wis. Ibu sampe nang jene ngono. Ya wis, ngono aku dilokno wong. Wis ngono wis. Sering ribut sama ibu ya. Ibunya sering ribut sama ibu. Oh, enggak cocok. Nek sama aku pokoknya ngger. Aku pulang pagi toh, cari ikan toh di pinggir di sungai. Pulang enggak bawa ikan toh, bawa sedikit toh mesti marah. Lah marah dengarnya kan aku. Keoti. Cara mesti keoti brongkeng klopo slet gitu. Samblekno. Samblekno. Cuman pian samplek yo. Tapi enggak bepuin samplek cetoli. Tapi aku yo cuma sekarang makanya aku berusaha piye carane dulu orang tua aku tuh begitu. Yang cowok kurang bertanggung jawab, yang cewek marah-marah. Ya udah pilihan yang bagus. Jangan ada cecen doakan saja orang tua. Insyaallah enggak. Tapi yang lain-lain yang do dikasih rezeki lebih malah ya do enggak mikir orang tua. Makanya aku terus terang di sini tuh enggak bilang siapa-siapa. Ya sudah. Cuma aku berusaha lah nolong orang. Ibu punya suami. Ya jangan peran saya suami nanti gini-gini. Lewat suamiku aja pada sama ceritanya bunting aku suamiku. Bunting dulu.